Hasbunallah wa ni'mal wakil. Bandar Jamus. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Sallu ala Nabi Muhammad. Mikir piro iki? Loro tok. Jamus wis gak gablek mik ya. Wis melarat jamus iki. Tukokne mik 20 ya ilang 20. Tukokne mik 10 ya ilang 10. Akhire karek loro deal. Alhamdulillah saking primpen nih. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten sangat niki Gus. Ngatek ele sama. Alah ya undang gak pareng nyeker nggo pipis ngompol iku. Sandalan sik sandalan. Wis kadung. Wis kadung. Ya Allah. Gak domben nggih Gus. Niki pirang tahun awake dhewe gak bedhok? Setahun. Setahun alhamdulillah. Waras nggih? Lumayan. Lumayan waras. Lumayan koplak. Lumayan koplak. Santri dalanan alhamdulillah semakin jaya. Amin. Allahumma amin. Engko perkara mik nganu iki disetel padha karo iki iso gak le? Nah, padha setel sing banter. Oh, gak no rodok kenduh. Heeh. Sing ngomong apa mike sing kenduh? Angin kaya. Oh, angin. Nggih, ngapunten Gus Andi. Jani sing bener ki Gus Andi apa Gus Rois to jani? Sandi Rois. Oh, urut to ning. Urut Ya wis ya alhamdulillah. Nggih, monggo Gus Andi Rois. Wong akeh wong titik. Lah sampeyan katahe niki? Sampeyan, oh. Kok sampeyan? Lek kula dhewe. Dhewe. Lek liyane kathah. Oh, pendereke sing kathah. Nggih, monggo. Mbah Kamto tiga duri ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula niki wau urun sholawat, Gus. Urun. Nah, urun sholawat. Yes. Nggih, edoke ya karangane dhewe ngoten lho, Gus. Ya kudu. Harus. Tak buwen. Lah apa wis iso? Oh iya kolaborator. Oh iya. Kabulator. Ayo diajak derek. Ayo main A.
Maine an. Angin mergo. Aku karo awakmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing semangat. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Nabi ya Allah. Assalamu alaika ya Safi ya Allah. Diayati ojo diunekne selawate ning bisa jiwa ragane ya selawat lakune ya selawat sing jenenge berselawat iku kabeh ora mung dadi kalimah mawon. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Ya Nabi, salam alaika. Salawatullah alaika. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah.
Shallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun. Sami-sami. Penak mboten? Enak. Ora penak mulih aku. Jong. Karya besar. Karya. Iki kena di contoh niki to. Nggih. Nah, cocok. Cocok. Solek sak wayah-wayah anu iso anu. Oh iya. Sing dianu sapa, sing anu Sapa? Ben anu. Nun sewu pangapunten nih. Niki wau bab halal bihalal. Jenengan dikersakne urip teng donya niki halal napa mboten? Halal napa mboten? Lelek pan awake dhewe niki dikersakne urip teng donya niki halal. Kudune awake dhewe ya iso barengi bihalale. Lah napa kok ngoten? Lelek awake dhewe iki dikersakne urip halal kok gak iso bihalal. Berarti awake dhewe ora bakal bisa balik selamat besuke. Ngoten niku. Jadi bisa awake dhewe yen sampun dikersakne urip halal kudune ya bisa sarujuk ngalalaken napa ingkang sakmestine dihalalaken. Bingung napa mboten kula maos ngeten. Bingung. Wah aku dhewe lagi nemu citas iki meng lho. Ngadeg iki mung lagi temu. Ya. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Keranten urip niki sak temene nggih sampun fitrah, sampun dikodrataken kalian Gusti Pangeran. Lele awake dhewe niki mboten saged nguripi uripe awake dhewe ora bakal teka kodrat sejatine. Niku lho. Lah mergo wis kadung urip. Gek urip niki mboten dhewe lho awake dhewe niki. Urip niki ora dhewe. Urip iki ana tunggale, ana liyane. Mulane istilahnya halal bihalal niki wau bisa awake dhewe saling menghalalkan. Ngoten niku. Bisa saling menyempurnakan. Bisa saling menyempurnakan awake dhewe. Keranten napa? Sing jenenge manusa niki mesti diwenehi salah, mesti diwenehi lali. Niku jelas. Lah napa kok diwenehi salah supaya bisa ngerti kebenerane, napa kok diwenehi lali supaya bisa eling marang Gustine. Gek namine manusa dicipta niki mesti berpasang-pasangan. Ana salah ya ana sing bener. Ana lali ana sing eling. Lah tanpa anane salah nggih niku ora bakal nemu benere. Ora enek ceritane wong iki jenenge manusa ki bener terus ki ora ana ceritane. Paling wong rumangsa bener wae iku sing akeh. Nggih. Lah wong lek rumangsa bener dhewe iki kok manggon ning alas kono ae dhewe. Lah wong dhewe kok bener dhewe. Lha kon manggon dhewe ning alas kono wae. Nggih to? Lah mulane awake dhewe niki aja sampe pas nalikane sampun dikersakne urip aja rumangsa bener dhewe. Mergakno apa? Wong rumangsa bener dhewe niku sampun salah. Ngoten lho. Wong lek rumangsa bener ora bakal ngerti kesalahane dhewe. Tapi lek wong rumangsa salah bakal goleki kebenerane iki kudune piye. Berarti ngoten to? Nah, mulane niku mesti digandeng-gandeng nih. Nikilah wujud kesempurnaan. Wujud kesempurnaan niku gandengan niku lho. Mulane halal gandengane ya bi halal. Ngoten lho. Ora ana ceritane halal-halal dhewe iki ora ana ceritane. Ya halal bi halal, saling menyempurnakan. Sampun enek sing duwe kesalahan, piye awake dhewe iso benerke. Ngoten niku. Ya ngene iki urip ning donya ya wis ngene iki. Arep diapakne ya wis ngene iki.
Gelem lah gerem lho lakonono ya wis ngono kuwi, urip ya wis ngono kuwi nyata sampunan. Ngoten lho. Pripun supados awake dhewe niki yen sampun dikersakne urip supaya bisa manfaat marang liyane niki wau pripun. Lah supados halal bihalal niki saged tercipta. Ngoten. Lha awake dhewe urip dhewe ora bakal temu bihalale. Ngoten. Lah awake dhewe niki nggih nuwun sewu. Wong urip niki saumpama dicipta padha lanang tok berat napa mboten? Wedok tok berat napa mboten? Lah kudune digandengne. Lah lanang karo lanang nyetrum apa gak? Wedok karo wedok nyetrum apa gak? Lah lanang karo wedok nyetrum napa nyetrum? Lah dalannya nyetrum sampai konslet barang kadang. Yo kuwi. Lah mulane nuwun sewu bab niki kedah dilurusaken saking awake dhewe, saking pribadine dhewe niki. Ngoten lho. Krana manusa niki dicipta kon berpasang-pasangan itu supaya bisa saling menyempurnakan. Mulane aja sok gampang goleki salahe liyan wae. Sok benerne awake dhewe wae. Aja ngono. Wong jenenge manusa iki menus-menus kakean dosa nggih napa mboten? Nah. Padha aku ya manusa ya anak. Nah. Lho. Apa homae pipa. Lah nuwun sewu babakan ngeten iki, urip iki jelas nyata sampurna mergo beda niku wau. Lha ora ana bedane ya ora ana sempurnane no. Gusti Allah anggenipun gelar jagat niku isih butuhne lanang lan wadon. Lah keranten napa? Lanang wadon iki iso gelar jagat. Lanang iki minangka dadi wakile zate pangeran, wadon iki minangka dadi sifate pangeran. Mulane lanang lan wadon iki wis kumpul kukik-kukik napa ngono kae. Lah mongko iso gelar jagate ngono. Dadi anak kok. Kon didoge mulai omong. Niku maksude gambaran yen Gusti Allah niki anggenipun gelar jagat iki mbutuhne zat lan sifate niku wau. Ya diarani lanang sejati lan wadon sejati niku. Ngoten. Mulane dadi syahadat loro ngiyan. Asyhadu alla ilaha illallah zat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sifat. Asyhadu alla ilaha illallah lanang sejati wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wadon sejati. Mulane digandeng damel wawu ngatop niku minangka ngukui negesi yen lanang lan wadon iki ora kena dipisahake. Wong nyatane apa? Lek wis dadi bojone sampai pisah koplak apa ora bathuke? Nah, pol. Wong kadang njaluk ra diwehi budrek kok. Wis iki wis. Wis, iki jane curhat apa nyapa? Iki fakta lho. Lah kuwi kok maling gersah kabeh. Lha niku awake dhewe penak-penakan ngaji niku rasa sing angel-angel. Lek angel tiwas mumet. Nggih to, sing penting paham, penak paham pisan lah ya nggih to. Lah kerek lek nglakoni. Nglakoni nyapa? Wayahe. Nah, dadose aja sampai awake dhewe niki rumongsane wis bener-bener dhewe. Mergo apa? Awake dhewe isih butuh liyane. Isih butuhne liyane awake dhewe niki. Lha saumpama awake dhewe niki rumangsa bener dhewe. Umpamane panjenengan niki wau dodolan sing tuku sapa? Sampun jenengan rumangsa bener dhewe terus jenengan niki rumangsane dadi guru, terus sing dadi murite sapa? Ngoten lho. Mulane iki wong urip iki isih butuhne wong liyane kan niku. Ora mungkin wong urip iki urip-urip dhewe iki ora mungkin. Ngoten, mulane monggo pripun supados uripe awake dhewe niki manfaati ya manpangani. Manpangati lan manpangani. Lek manpangat tok ora ya piye? Nuwun sewu kowe, nuwun sewu. Wong urip niki
Saumpamane wetenge pengen wareg, luwe pengen wareg, iki cukup batin apa kudu tandang mangan? Lah, sing dipangan apa? Oh, watu. Sawontene, heeh. Lungko barang entek susu. Lah, kados ngoten niku lho. Kuwi minangkani yen awake dhewe niki ora cukup dhewe, isih butuhne liyane. Urip nek donya ya ngono kuwi. Tandango. Mergo apa? Teori tok ora cukup niku wau. Teori tok mboten cukup. Akeh sing iso ngerti ayate, ngerti dalile, ngerti hadise, tapi lakune mbuh. Pokoke sing penting iki ngabruk dhisik. Kata-kata kan ngoten niku to. Kabruk dhisik salah bener pokok ngabruk. Tapi gak ono tindakan sing nyoto. Lah, kira-kira sing dinteni iki kabrukane apa tindakan nyatane? Lah, mulane lakonono sing sak mestine dilakoni niku. Aja sampai awake dhewe niki sing ketoke niki obah pola karepe niki niate ibadah tapi tidak bernilai ibadah sama sekali. Niku lho. Lah padahal wong urip niki diutus kan ngibadah. Perintahnya pernah nggih ngoten lho. Lah kang aran ibadah niki dalam arti luas. Sak temene awake dhewe urip niki lho sampun ngibadah. Gelem urip niki lho pun ngibadah punan. Terus lek wis gelem urip kudune ya golek butuhe urip. Golek butuhe urip niki nggih ibadah. Awake dhewe serawung karo kancane, menjaga kerukunan niki nggih ngibadah. Ngoten. Lah aja sampe awake dhewe niki diuripi supaya diperintah kon ngibadah niku wau sing ketoke titu-titu centak-centuk tapi tidak bernilai ibadah sama sekali. Mung mergo apa? Rusak ati lan pikirane. Niki lho. Aja sampai nggih. Mulane ditata saking sakniki. Ela elo ela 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 elo ela elo ela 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 elo. Aku rapal tapi kuwi aja mau tabuhi engko tiwas ngisin-ngisine. Paribasan wong urip neng alam donya mung sak derma netepi perintahe sing kuwasa. Ora ana kamulyan bisa nyata yen manusa ora gelem laku sara. Wis janjine wong temen bakal tinemu. Wis janjine gelem syukur uripe makmur. Wis janjine wong sabar rezekine jembar. Wis janjine lek gak nyapu-nyapu ya ora oleh apa-apa. Nggih napa nggih? Nah, mulane ela elo ela elo. Iki maksudnya la ilaha illallah. Elingo yen awake dhewe niki ela elone niki krana uripe pangeran. Awake dhewe iso obah ya diobahne pangeran, awake dhewe nyapa-nyapa ya dikersakne pangeran. Kudune awake dhewe ya gelem ela elo. Ngoten niku. Ela elo ela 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 elo ela elo ela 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 elo. Sakit ta? Ela elo ela
la ilaha illallah, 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 ilaha illallah. Loncepne la ilaha illallah teng manahe panjenengan iki. La ilaha illallah, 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 la ilaha. Wes janjine wong temen bakal tinemu, wes janjine gelem rukun uripe makmur, wes janjine wong sabar rezekine jembar, wes janjine gelem soro bakal nemu mulya. Wes ku sampe engko ya bangga ngono ae. Elailo elailo. La ilaha bathoke, la ilaha bathoke lho bathoke. Nah, ngoten nggih, aja lali awake dhewe iki urip ya krana elo. Ning aja lali ela-elone awake dhewe ya mergo la ilaha illallah. La ilaha illallah niku napa to? Ora ana pangeran kejaba mung pangeran dhewe. Ora nggih ngoten? Berarti uripe awake dhewe ya krana diuripi pangeran. Ngoten lho penake. Ela elo obah usih awake dhewe niki digawe ela elo wae tetep eling la ilaha illallah. La penak kenging damer zikir ngoten obah kangge eling awake dhewe omong ya kangge eling awake dhewe nyapo-nyapo ya kangge eling penak akhire elinge langgeng ngoten lho. Nuwun sewu nggih. Para wali rumiyin niku hebat-hebat. Kenapa? Ngeten. Pas nalikane dakwah memakai kata-kata mutiara tidak bisa menembus di dalam batinnya, tapi ketika menggunakan budaya, menggunakan tradisi, iku iso mlebu awake dhewe ora krasa. Kadang roh-roh iki wis mlebu iki ora krasa. Mergo apa? Terlena dengan elo. Niku lho. Roh mlebu ora krasa. Karo ditabuhi roh jaran dhewe ibarate niku ngoten. Lah, kados ngeten iki indahe ngoten niku. Kita bisa mencapai rasa sejati ketika kita bisa menikmati apa yang sudah dikehendaki. Niki lho. Contoh yang dikehendaki kados niki wau sebuah syair lagu. Krana awake dhewe menikmati ela-elo niki akhire iso mlebu ora krasa. Kula lebeti la ilaha illallah mancep. Wau enten getarane teng manah panjenengan apa mboten? Lah niku contoh seperti itu. Para wali riyen nggih ngoten niku. Lek kula kan putune duduk waline. Aku ya dadi wali deh, anakku sitok wali murid. Lah, kados ngeten niki. Mulane awake dhewe pripun supados awake dhewe niki saged merengkuh hati seseorang dengan menggunakan budaya, berarti nggih, budaya tradisi yang tidak merusak jati diri. Ngoten. Lha awake dhewe niki obah bid'ahne wong, obah nyalahne wong, obah nyesatne ngapirne wong. Padahal niate awake dhewe iki ajak-ajak ning gone kebenaran, ning gone kesaenan. Kira-kira awake dhewe iki katut napa mboten manahe awake dhewe? Contone ngeten, contone. Pas nalikane ana wong
gaple karo mendem nek gerdon contone. Lah terus panjenengan iki ndugi teng mriku terus jenengan duwalil halal ini halal ngono kuwi kira-kira ditapuk napa mboten jenengan? Lah kampleng lah ceramah nek kono lho gerdon nek wong mendem malah diceramahi. Lah kira-kira lho ya kuwi kira-kira umpamane ngono. Lah contoh seperti itu. Tapi akeh-akeh iki ketoke awake dhewe nek wong mendem ngono ya nimbrung wis awake dhewe karepe ngerah ati nek bae tenjing. Alah akeh tunggale. Nggih napa nggih? Ndah mulane kuwi. Lah piye supaya awake dhewe niki saumpamane ngerah iwak aja sampai butek banyune. Contone nggih ngaten niku. Nah, penghormatan bablas kuwi. Alah, wong rimis tengah ngeblok ngono kok. Kampase entek jarine. Lah kados ngoten niku. Mulane kados Gus Gendeng wau napa niku? Sholawatan terus enten syair-syair yang menyentuh hati. Cobi dihayati supados awake dhewe niki saged mlebet napa teng samudraning kalbu niki wau terus akhirnya tergerak supaya awake dhewe iso bener-bener mulyakne wong tuane niki wau pripun. Carane mulyakne wong tuwa iki ora kudu gawe bondo donya kok. Ora kudu. Ning lenek ya wae ana, ngoten lho. Lenek ku alasan tok ae. Nah, mulyakno wong tuamu iki mulyakno. Keranten napa? Niku kuncine panjenengan sukses donya akhirat niku nggih krana ridane wong tuwa. Ngoten niku. Lah dadose kados napa awake dhewe urip ya krana dicipta kalian wong tuane awake dhewe. Lho wong tuane awake dhewe niku sang pencipta lho. Nggih napa mboten? Lho mulane kuwi awake dhewe kudu manut marang sang penciptane. Oh no, sang pencipta ora nek wong tua ora nek jenengan kok. Nggih to? Lah nggih. Terus jenengan nggih genten nyipta ngoten to niku? Lah, semangat lek pas jawab. Nah, niki wau istilah intermezzo ngoten nggih, istilah intermezzo. Jadi dalam intinya kados biasane zikir sareng-sareng cara elak-elone niki wau bener-bener dilebokne. Nggih? Dilebokne tenggene manah, dirasakne sing tenanan, dinikmati. Kados biasane ngoten niku nggih, ora usah ngreken liyane, diopeni dikire dhewe-dhewe. Ngoten. Monggo dipun tata niat lan tujuane piyambak-piyambak, disalehne rumiyin urusan donya. Pasrah madhep-madhep marang Gustine, ilinga awake dhewe niki sak temene ora bisa apa-apa, awake dhewe dudu apa-apa, mung sak derma kawula. Ngoten nggih? Dipasrahke. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu taqarruban ilallah hurujam min jami'il ma'asi. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lamu annahu la
para malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Israil asal sira iku padha karo ingsun. Hakikat sira ya hakikat ingsun. Sira kedhawan dening Gusti supaya ngreksa ingsun. Sira para malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Israil padha melu doa supaya aku angsal ilmu ingkang hak kagem ngabekti marang Gusti, kagem makrifat marang Gusti kang dat sifat langgeng tan kena owah. Sira para malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Israil sing prayitna anggonmu ngomong ingsun, aja ngasih ana rubeda kang tumama marang ingsun. Sira kang dadi lantaran ing antarane ingsun kelawan Gusti. Hakikat sira ya hakikat ingsun. Asal sira iku padha karo ingsun. Sira kabawah ing ingsun. Sira adi ningsun. Ya husirullah zatullah sifatullah wujudullah af'alullah qudratullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hu Allahu akbar, hu Allahu akbar, hu Allahu akbar. Ngaturaken sanad taklim dalem dhateng panjenengan para malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Israil kang sami ngabekti marang Gusti. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Diobani zikire dhewe-dhewe, ora usah ngreken liyane. Allahu Allah, mlebu Allah, metu Allah, ingsun sejatining kodrat. Ora ana kang sun pirsani kejaba pirsa Allah. Ora ana kang sun ucapake kejaba ngucap Allah. Ora ana kang sun mirengake kejaba mireng Allah. Ora ana kang sun angen-angen kejaba angen-angen Allah. Ora ana kang sun batin kejaba batin Allah. Ora ana kang sun rasa kejaba ngrasa Allah. Ora ana kang sun sembah kejaba nyembah Allah. Ora ana kang sun puji kejaba muji marang Allah. Hu Allah hurip ingsun, hu Allah hurip sampurna, hu Allah hurip sak jagat kabeh. La
Allah mlebu Allah metu Allah ingsun sejatining kodrat paningalku paningale Allah pangucapku pangucape Allah pangrunguku pangrungune Allah pangambuku pangambune Allah angen-angenku angen-angene Allah batinku batine Allah rasaku rasane Allah sirku sirre Allah obahku obahe Allah usikku usike Allah pujiku pujine Allah anaku ya anane Allah bisaku ya bisane Allah duweku ya duwene Allah nyotoku ya dat sifate Allah wujudku kersane Allah Allah urip ingsun Allah urip sampurna Allah urip sak jagat kabeh la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun haqqun 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin urip ingsun Allah urip sampurna Allah urip sak jagat kabeh asyhadu teguh langgeng lungguhe urip sak jagat urip kabeh ya ingsun nyatane cipta rasa sabda Allah sabda tunggal kawula ningali Gusti kawula Allah wujud Allah
Allah wujud, Allah wujud, Allah wujud, Allah wujud, wujud Gusti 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 wujud, ya nur ya haq ya mubin ya Allah ya Muhammad, ya nur ya haq ya mubin ya Allah ya Muhammad, ya nur ya haq ya mubin ya Allah ya Muhammad, musyahadihi wa mukasyafihi biar padang. Allahu Akbar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alhamdulillah matur nembah nuwun saking kawula cekap semanten rumiyin nggih. Mbok bilih wonten kelepatan anggen kawula matur, kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi